Ngaku anggere nyawang ngene iki weruh wong omah kaya weruh gendruwo. Lah piye ngomahe piye? Sing omah piye? Apik sing omah apik. Ya sing nang kene? Jeneng luwih apik nggih sampeyan. Kaya ora kaya gendruwo to? Widodari. Lah aku sing kaya weruh gendruwo. Mangke nek ketemu sing ngonekke gendruwo kula slentike. Kok jelentik apa? Wong weruh gendruwo kok wedi. Sampeyan wedi napa seneng? Ya wedi no. Wedi kok malah mencep. Sapa sing mencep? Sing gendruwo niku sing pundi kula cekle? Iki lho. Kula niku gendruwo. Aku ki gendruwo. Langsung mangap. Ayo ben kaya wong duwe lambe kok ora entuk mangap kowe iki ora. Wis saking kepingine kok ora entuk mangap. Iki kekamban mbok rasa ombo-ombo. Ayo ombo ya ben wong patutan 6 kok ya. Saking kulinane dienggo nembang ya, Nduk. Tapi kula ki gumun lho Mbak Tatin. Lah piye? Pak De sinten? Pak Warjudi. Pak Warjudi niku kok sarai kok untut tok to Pak De? Kula gumun lho wit wau. Iya suarane sithik ning sengak iki. Ya anggepe mripate ra ana, irunge ra ana ngono kuwi. Ya ra iki balung tok ngono apa piye? Ya Ki aja kok sepelekke senajan untu ya, Nduk. Oh nggih. Nek kowe wis ngrasake dayane siung pengapit. Siung pengapit itu. Sisilaning untu. Tenan iki kowe iso merem-merem kae kok. Ayo saiki sampean Mbak Tatin Waito, Mbak Ria Puyengan minak jinggone teko. Ceritane pripun niku? Ayo kowe nang taman terus kae teko digandrung. Waito karo Puyengan ki apane kuwi bojone? Calon. Oh, calon. Gelem ora? Ora gelem. Ora gelem. Ya digandrung gila ngono wae ya. Oh iya. Ya iki adegan taman sik. Terus sing cerawak apa ora apa akalem apa kepiye? Sapa? Waito Puyengan. Terserah kowe iki terserah manut. Pokoke intine moh. Oh ya pokoke maksudnya Tatin ki ceweke ki cerawak apa biasa. Ya halus kok ya Waito Puyengan ki halus kabeh. Ora iso halus ki piye? Halus ning petung ngono lho. Halus ning apa? Petung. Halus kok petung ora. Ya, mangga. Duduk. Siung cendut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong ngono. Ha iki dayune sapa? Ora sanggo dayun. Dayune mati. Tabrak becak wis bener. Ora mboten nggo dayun iki. Mboten sanggo dayun, Pak. Siung cendut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong. Iki ora mepet-mepet ngono to. Lah aku wedi tenan ya. Durung digandrung. Lagi muni ciut ngono aku wis madeg ngono ya. Kowe ra ya, kowe nek kono muni ciut ra, aku jembar. Aku le nyeluk jenengan sinten e? Aku Gusti Adipati. Adipati. Adipati saka Mlumbungan ngono. Kok Mlumbungan to? Sing bener ngendi? Blambangan. Saka Blambangan ngono. Aku nggawa kowe saka pesisir tak gawa rene, calon tak dadekke bojoku ngono. Sing endi? Ya loro kabeh wae. Kowe gelem gila. Ya wegah kaya ora ning wong liyane wae to. Kono nek gelem kono peken aku. Mamah Bayu kowe wae. Hah? Kono kowe wae. Kowe kan Mbak Yune. Ya Mbak Yune kudune Mbak Yune sik sing Kaya ora rebutan engko gentenan wae ngono. Gentenan piye to wong ora gelem kok kon gentenan lho. Kowe nek ngladeni minak jingga kaya wong benakke gendeng. Lah kepiye? Adimu sing ngisor kowe sing dhuwur.
Adimu nyekeli ondo, kowe sing nelesepke gendenge ngono. Siung jeduk trekatek jemblem. Ayo to. Tin kowe iki Gusti Adipati, kula aturi emut ngono, dielingke ngono lho. Oh ya, lala aku ora ngerti. Kowe iki Mbak Aco. Kalau mlaku dadak ngono-ngono iki ngapa? Lho, lemlakenono aku ngono. Lah lek arep kok piye, Pak? Mbok kowe ditandangi iki lho. Mak, iki lho. Ciu. Aku ora sida digandrung wae gila lho, Mbak. Mbok eling. Emot. Kowe kok kesusu arep. Ngapa? Kupinge budek wong emot Apa lho. aku tok anggap kembang gula apa piye? Aja nyedak-nyedak siki. Aku tok anggap permen apa piye? Mbok ora ngono kuwi lho, Mbok eling. Nek ora ngerti emot ki eling. Kuwi jenenge bantal dawa ngono. Kuwi guling. Apa? Bantal dawa kuwi guling. Nah, Aja. Iki wis tenggone ora. Mbok ora ngono kuwi to. Ming Kowe iki mbok aja lunga-lunga tak nggo nutupi iki lho, Nek. Lah aku ki yo njaluk tutupan. Mbak Ayu kan jenengan sing gedhe kan. Lah aku gak gedhe kan. nek adimu nutupi kowe mengko malah tembus mburi. Lah maksudnya Mbok eling Adipati Minak Jingga. Aku kudu eling kepiye? Jenengan ki mbok ngilo nang omah duwe kaca apa ora? Aku nek ngilo malah semaput. Lah yo jenengan wae sing ngilo dhewe semaput apa meneh aku? Aku anggere weruh raiku. Kuwi malah kaya weruh dheke mbokku. Maksudnya kepiye to? Pasuryane simbok karo aku ki meh padha. Oh, mbok jenengan yo elek ngono. Yo elek kaya aku ngene iki. Oh, ngono. Mula rupaku yo elek, wong dalane lairku yo elek. Lah kok ngerti nek elek? Aku ya mung dikandhani simbok. Wong saiki wis jaman kemajuan. Nggon kamar mandi kae dinehi pengilon. Wah. Lah ben ngapa? Kok nek jungkatan ben iso alus. Siu. Piye rasane? Kayak diserokot bajing ya? Luweh malahan. Kaya rasane kaya apa, Tin? Serokot bajing. Doyak bajing. Hah? Bajing tenan apa bajing-bajing? Bajing. Edok-edokan. Kowe Mbok jenengan ki emot ngono lho, mbok rasa ngepek bojo kaya ngene wong ya wong rupane wae kaya aku ngono nek kok muni ngepek kaya bojo. kowe ora iso ngono. Ora rasa nyedak-nyedak dhisik. Kowe Oh, nek apa? omongan ki mandek rak ya kena ta? Aku mung arep melipir-melipir. Lana. Hus. Oh. Aku tok kon adus dhisik. Jenengane adus saya tetep ngono kuwi. Nek kowe gelem ngosoki. Mbok menawa ana kaceke. Ketoprak kok sangu dingklek barang. Pelindung, Pak. Minggu nglindungi kene iki lho. Kayakno kono kuwi. Heeh. Iki dipasang ngono sik, nah. Dipasang. Ngapa kok dileng-eling apa? Kowe nyasmitani aku nek nggonamu sakmene. Loh, dijawab. Jare nggonamu sakmono ora? Yo, dan jenengan iki po ngerti. Kok gaya gorong-gorong gitu. Oh alah. Siu cetu trekatek jemblem. Mbak Adipati Minak Jingga, nek jenenge Apa wong wae seneng to? kuwi kaya wong keplok. Tangan loro plek ngono. Ning ki wong sing siji ora gelem kok maksa-maksa lho. Mengko suwe-suwe rak gemelem ngono. Gemlem piye? Engko kowe nyawang aku mboko sithik ngono. Lah ket mau tak sawang aku blas ora seneng lho. Ora tertarik. Kowe nyawang ora seneng lemung ladeni aku cukup awakmu semeleh mripatmu merem. Piye kowe?
Mengko nek kowe wis ngrasake ngladeni aku tok sambi udut karo telepon. Maksudnya piye kuwi? Kuwi ora ana maksude apa-apa. Kok disambi-sambi barang. Kuwi maksude Eling ya? Eling. Piye? Eling rasa maju. Didepi nuwun saya didepi raine Pak Pandiri kaya didepi gejlik kok. Luweh Pak, niku gilani tenan apa? Kangka dulu. Lho ning suarane jos. Ngapa kok kaya kirek lho? Raroncen mah. Aja rene. Ati. Walelo. Iki kono tandane. Aku ya wegah iki. Kaya ngene lho rumen ngopo to iki wi-wi banang iki tangane. Juk. Rina wangi. Aku rono wis kono tandangan adikku kuwi. Dadi. Lho, kowe kok melu rene to? Ya Mbak siji-siji Mbak. Siji-siji. Ayo. Ana lumute pres ngono ya. Bapuntone. Kuwi langsung ditadai wae kuwi. Jaluk. Ah nek pas maju lah. Kene. Nek pas maju langsung dikrop ngono. Jaluk. Aku tiba. Bapuntone. Ora. Jaluk ditung. Gani. Kowe eling to Adipati Minak Jingga elinga. Minak jingga kuwi tegese mereng penak jenggeng monggo. Aku nek karo jenengan posisi apapun enggak mau. Dunu. Iki ngapa ngegel-ngegel barang iki? Ngewong manis ingkang mawe Kowe aja melu aku ngene kabeh. Lah sapa sing arep Kowe kono siji, kene siji ben bingung. Oh Ngono lho iya, nek nang kene kabeh ya. Kok rene mengko aku tak mlayu rono. Kok sing kena aku? Ya ora apa-apa. Aku megah lho. nek sing kena kowe nggo adimu Meri. Iki PN adikku ngono aku ora arep meri kono tandangi iki. Ayo Bayu, nek rono aku melu lho. Lah piye? Ya tak susul, aku njaluk perlindunganmu kok. Lah aku Jaluk apa kowe mau? jaluk apa? Lho ora ketok. Jaluk Perlindungan. Mau ora ngono. Lah kupinge mesti gesek terus wae iki ket mau. Kabeh do nyekseni kowe mau ora njaluk perlindungan. iya enak. Lah nek ora per apa? Mau kowe rada celat. Aku ora celat tok. Apa kowe celat ta? Ora. Lah kowe mau muni piye? Perlindungan. Lho wong Kupinge perlindungan kuwi lho. sing suwek. Perlindungan kuwi omahe peri. Hah? Peri Kok peri lho? malah guyang-guyu kuwi. Sumping sekarone. Kowe rono, Pak. Kama. Apa ngeten? Astagfirullahaladzim. Tolong ya Kayak gila tenan kayak. Oh, yakin. Kuwi wae aja aku kuwi wae. Rono ae kae Tibang wae kae sing lemu. Kae sing lemu. tengkang Kuwi sing
Utune. Iki ketoprak kok mlebu gang cilik barang iki ngopo? Lah ngae ngawur e, engko nek wis tekan nggon pojokan yuk disut-sut ngono. Sing disut-sut ta. Kuwi lho, aku wis apal karo kuwi iki. Iki wis tak gawake piranti. Enggak. Iki lho, adikku sing urung tau jajalan kono. Urung jajal ngapa? Oh sik aku tak mimik dhisik ngono. Aku bareng weruh kowe cah loro. Aku kok kerasa ngelak banget ngono. Ngombe, diombe. Mbok aku tok anggap bayi. Maksudnya Lah jare ngelak. Aku bayi kowe mbokne bayi. piye njaluk dimiki kuwi kono, mekno kono. Wes kae ngombe dhewe kok. Kowe ora iso mbedake. Nuwun sewu nek sing mimik bayi rasane piye? Nek sing mimik minak jingga ki rasane piye? Cintaku asakan karo ayo dorono ora apa-apa tadi kamu kulangane komen dadi duet iki malah kowe ya seneng Ya ora, aku ora seneng. Duet bukan berarti seneng lho, Mbak. Lah iki mau kan chemistry-ne yuk dadi. Ya ora. Aku mah sesuk digarap lagune. Ngapa? Cakepane diganti ora piye? ngono Diganti kuwi. piye? Cintaku sekonyong-konyong koder paribasan durung bengok. Urung demok. Cintaku Dik sekonyong-konyong koder karo kowe wong wedok butuh lemper lemperku pancen super gedhe dawa tur bunder yen tok pangan mesti nganti kiyer-kiyer cintaku sekonyong-konyong koder duh nimas aduh yayi kok ora ngono kuwi kok.
biasa wae iso ora kok dadak ngene-ngene iki ngopo? Nek jinggo ki sikile pincang. Lah ya kok dadak banget kok biasa wae ngene iso to? Kok ngene? Kowe iki kok ngewuhke. Lah ya piye? Nek aku biasa kowe kaya ora mantep. Lah nek ngono ki ya gilani. Sarwa pantas yen bu. Wae to puyangan bari ning gone. Wae bari ning gone, ayo. Ya. Waduh, wae to puyangan mlebu ning. Wae to puyangan mlebu ning kamar. Kan sing lawang kaya ngono. Anjasmara teko. Pras, ayo Anjasmara. Ben. Sing entuk tuwa do tuwa saiki. Tek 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 tek. Wis pokoke pemaine sak entuke pokoke wis. Anjasmara ki gelem ora karo kuwi? Gelem, Anjasmara iki geleman kok. Kok padha aku. Pas lho karakterku. Ketoke ora gelem Anjasmara iki. Oh, iki sutradarane aku tak gawe gelem. Anjasmara kedanan karo Minak Jingga. Ah, digawe Minak Jingga ora gelem. Diwalik ngono ora apa-apa. Sing gandrung Anjasmara. Nah, Kang Mas, ngono ya. Ayo. Kang Mas, kowe iki sapa ana cahayu moblong-moblong kaya ngene? kula Anjasmara Kang Mas. Anjasmara weton barang kesuma apa? Dang-dang arep ngenyang kowe. Anjasmara niku piyayine ayu banget. Kaya Dewi Wara Sri Kandi. Lah nggih kula ayu ta menika. Sri Kandi niku sampeyan. Heh? Kula kirang menapa kula? Ayu lho, semok. Kirang wi. Niku lho bokonge. Ha. Semok. Kirang menapa? Kapok kowe saiki. Anjasmara tekan Blambangan kok nduduhke brutu. Kula niku adipati nggih Denayu. Sampeyan rak putrane Rekyana Patih Harya Lugendar ngoten. Pokokipun kula tresna kalian panjenengan. Arepa kados Anca Ugra nggih Kajeng. Kula dereng iso nampa katresnan sampeyan. Arepa ora iso mingkem ya ben. Perkara mboten iso mingkem niku mangke nek pun rampung rak mingkem dhewe. Kula mboten ajeng tresna nek dereng krungu kidung katresnan sampeyan ngoten. Wah, Anjasmara iki Anjasmara rocker kok dadine ora gandrung. Gandrunge ya liwung. Masih bersama Prastiwi. Iki langsung mateni ngono ora nganggo
Kula gelem karo sampean nek sampean wis nuruti penjaluke Pak Kawit. Oh. Lagu Liwung sing nembang sampean. Oh, Pak Kawit niku waras mboten ta? Sampean sore wau rak wis nyawang dhewe. Mboten ngerti. Piyayine kaya tutup teko ngoten. Lah kok kedah. Sing pundi to piyayine? Sing meking kala wau. Nek sampean ngerti Kapi Jembawan nggih pas niku. Sia-sia. Kurang ajar. Tuwa ning mendita. Sampean mang nembang Liwung. Ya. Mangke kula jaluke tambah menyan ngoten. Anggepe kula demit kok. Nggih. Sing demit niku kula. Kula anak sampean. Anakmu to yu? Aneh rusak ngono aku kelairke kok. Gilani kaya ngono. Kula niku sing marake rusak nggih. Kula mboten marake rusak. Kula niku anak kudu tresna karo wong tuwa ngoten. Kecocrok lambene. Sampeyan mangke ra iso semendi ning nggon meja kursi. Karo ditawakke ngoten. Sampeyan mang nembang Liwung nggih. Ya. Ndoro Anjasmara. Kak sinten niku Kawit? Pak Kawit niku duda anyaran. Pensiunan UGM. Ajengipun kula mboten seneng. Mengke malah dheweke mboten dawa umure. Nek kedanan kula. Perkara niku iso dirembuk waton iso dawa liyane. Dawa pekarangane, dawa gegayuhane ngoten. Ya, Liwung yo, mangga. luar judi. Iki nek ora tak endani iso kena tenan. Ketoke cilik kok bul jembar banget. Apane sing jembar? Panggunge niki sing jembar. Apa? Sabda. Pratiwi kentir Pak.
Iya. Ayo penggemar Prastiwi. Iya. Penggemarku mesti wong edan ya. Ora ana sing waras. Aku wis arek ya kepekok. Ya rahmat ya mangga. Kenor pesane. Matur suwun. Lho, kae pras kae disawer kae lho. Wah, nggih nuwun nggih, Pak. Kupinge tutupi kaya kopoken. Wawahi kowe ra usah melang wis. Amplop tok. Wah, mbok didemek sik to Tin ora. Nggih. Ya kuwi jerone isih taklim barang. Heeh. Kok nembok menawa kertas nggih. Ora ya dhuwit kok ya. Sing transfer enten mboten? Ana 500 mau wis tak omongke. Sakniki diomongke. Ha iki wis tak waca kok mau. Terus ditalangi sik ora? Ha iki rungono tandane ditransfer ya aku nek mung nulang-nelengi suwe-suwe jebol talange. Oh wis kok, wis ana tanda transfer wis ana. Ya. Ora apa-apa, masuk ning rekeningku. Engko tak talangi engko ning tembange ora kuwi. Oh podang kuning iki yo an. Bajigur kok. Cilaka tenan. 100. Lu Patmo. Ya. Oke. Matur nuwun nggih. Saking sinten niki, Bang? Saka Pak Ginting PBKS Jabodetabek. Nggih, matur nuwun Pak Ginting, mugi berkah sedayanipun. Ya. Ya dibawani podang kuning piyai loro saka PPJB paguyuban PPIJB ibu-ibu saka kene. Heeh. Oh iki lali janjine mau tak Ika iki nyo. Dikake, Mbak. Nggih. Heeh, wis disuli Ika. Ya. Mbak Ika. Ki mari. Kenapa? Nah, Kenapa? masuk angin. Mbok kon kerokan. Pon niku lho, ketoke wis. Jenengan arep ngeroki apa piye? Hah? Jenengan. Ah semua aku. Lah ngapa? Lah aku nek ngeroki kapok aku. Aku nek ngeroki nggo entrong. Abange gede-gede. Iya. Iya. Aku bingung saben dina mikir yo tenasine kowe iki penggemarmu padha karo Prastiwi. napa Rombongan Kentir. mano mikir mano agawe kreketing ati Nah aku awulung ana kaimbangane sing ana wegong ana isruh pikirane. Iya. Nora mendo sun pikatku lute bendo Ya.
mangga diaturake saka PWKI Jabu Tetabek karo PPIJB, PIPJIB kita iki. Angel tenan singkatane iki le nulis. Ya wis ora apa-apa, mangga. Esuk awan neng omah, mangga ya. Esuk awan neng omah wis ora kesah. Rampung juga. Anggih niku pun ngimpi-impi
badhe nyawer ning didelok tiyang kathah ngoten. Sugeng dalu Pak Budi. Om Swastiastu. Sugeng dalu Mbak Elisa. Om Swastiastu. Iya. Oh, ini begini Mbak Elisa. Saya itu sebenarnya pengagum Anda. Oh, pengagum. Pak Budi mengagumi lho Pak Seno. Sakarepe aku ora kok. Jujur, kenapa saya mengagumi Anda? Karena Anda adalah orang Sulawesi tetapi mencintai budaya Jawa. Jawa ije. Dan saudara-saudara yang dari Sulawesi itu banyak yang bertempat orang di Jawa sini. Kata dan Jawa dan Riko kata. Saya serahkan seutuhnya soal berembuk berdua. Saya nanti 10% saja. Oh 10% piye? 10%. Sing mburi kae rak kaya wit-witan Sulawesi to. Ya, jujur pula saya sebenarnya punya cita-cita ingin jadi dalang dulu. Ketika masih kecil saya penggemar nonton wayang. Oh, pengen jadi dalang. Iya, jadi dalang. Abot lo dados dalang menika. Ya justru karena itu ketika saya gagal menjadi seorang dalang, akhirnya berubah pikiran. Oh, cita-cita saya sekarang ingin menjadi raja sejagat. Raja sejagat. Oh, jadi gitu kisahnya Budi. Saya tahunya Budi itu bapaknya pergi ke kantor, ibunya pergi ke pasar. Terus sekarang Budi mau jadi raja sejagat. Iya. Terus Iwan kon ngopo? Iya, tapi raja sejagat nata ini. Oh, sejagat nata, pura jagat nata. Memimpin di pura jagat nata, juga mimpin karawitan Gema jagat nata. Gema jagat nata. Bisa suluk loh ini, bisa suluk. Suluk bisa Pak. Berarti kuwi asline nasibe padha kowe sa. Pripun? Kowe iki yo mbiyen cita-cita dadi dalang, Pak Budi yo dadi dalang, malah kowe saiki dadi ledek. Mboten napa-napa, padha-padha entuk duwite. Nah, iya. Gimana sekarang sudah ketemu Anda berdua yang cita-citanya jadi dalang, akhirnya jadi dosen agama Hindu. Ya. Sama-sama kegagalan ini terserah Anda. Ya ini bukan kegagalan, mung rasido dadi dalang nggih Pak. Suluk apa Pak yang disukai? Anjrah ingkang puspitorum. Anjrah ingkang. Sekian. Anjrah ingkang puspitorum. Kasilering samirana mri. Coba kowe aja kalah, kowe ya mak S1 pedalangan. Ayo. Piye kata Prawanto? Ya semono. Ayo suluk sa. Yo. Piye kata Prawandawa? Kumrekut makut mangajab. Barisan ira
biasa. Dalang sedaya Pak Warsudi nggih dalang. Oh kabeh iki sing ngadegi dalang. Iya. Pancen ya tenan ini ya payu ngethoprake. Iya. Ya ora apa-apa. Sampun lega. Sampun lajeng nembang napa? Tadi nembang menapa kalian bisa? Caping gunung. Oh, caping gunung malih. Ah caping gunung ampun niki. Napa podang kuning napa-napa? Omeng copang. Sriune, oh nggih sriune. Siap. Ya. Jumbo karo permintaan nggih Pak. Pamundutan iki mau. Ya. Pamundutanipun garwane Gusti niku sinten? Nggih Mbak Chandra. Oh nggih. Mbak Chandra kalau wau nyuwun lagu Sriuning Mustika Tuban. Nika ingkang bawa menika asli Jawa Timur, nggih ta? Lamongan. Oh nggih. Mengko sing nembang kowe sing bawa ben Pak Budi. Iya. Sinebut pahlawan putri. Ya. Sriuning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe tuk prangkung pojo negara bebela Wiratmaya tan wurung Sriuning gugur leres boten niku leres Pak nggih nalika dadi kusumaning bangsa. Ya sing nembang Elisa. Ya monggo, ya Mbak Elisa. Ya. Sriuning Mustika Tuban labun tresno lan sabonya
Aturaken Pak Budi. Sriunengipun. Matur sembah nuwun. Nggih. Kula sampun Pak Seno. Iya, iya. Kursi saku kok ngerogosak Pak Budi kok ngerogosake ngopo? Ampun ngaten lho Pak Budi. Nggih. Lon, ngoten lho Pak Budi. Oh iki rasa aneh-aneh kok mboten-mboten ora. Nggih. Napa Pak niki? Ya. Nggih. Sebagai Majeng mriki. Sebagai napa Pak Budi? ya rasa bangga sebagai saya tanda bisa jadi. ketemu. Oh, terima kasih ya Pak Budi nggih. Kula nggih bangga sanget. Nggih. Nggih. Matur sembah Benjang nuwun. malih nggih Pak Budi nimpali malih nggih. Nggih. Benjang-enjang selon apa? Benjang-enjang selo benjang-enjang ya mulih kok selo. Menika pun bubar pados nggih. adil menika nggih. Kula Nyah ampun merno. Apa niku Pak Budi? Sing rada akeh Pak Budi nggo tumbas pasah. nggih. Ajeng kula nggo ndandake untu. Nuwun nggih Pak Budi. Nggih, jangan dilihat makasih. nilainya, tetapi rasa tulus ikhlas saya Ya. peduli dengan dunia seni. Ya. Amin. Duit ini kalau tidak hati-hati artinya menjadi dunia wedokan. Kok Gitu. duit? Duit wong Tegese? wedok niku nek mboten duwe duit pusing. Oh. Ning wong lanang anggere duwe duit turah sithik mikir wedokan. Hanya wong wedokan ngomah iki kaya eli kae. Ning nek ndedit karo pikirane reget. Nggih, matur nuwun Pak Budi. Pak Budi. Nuwun Pak Budi. Ya. Menika tasih wonten pamundhut setunggal malih. Napa, Mas? Anu saking pemeking kerawitan Umadindo. Nggih. Menika kedanan kalian Mbak Prastiwi. Oh, nggih. Menika Pindha pesating sumbana sumusa ping rasa jati tan kawisa manjemput bukit sanggar sarup menawa gandha kecapo nalika semanten Begawan Durna ingkang binujung Raden Harustyaki cinandak dadi pengewan-ewan sang Begawan Kudayana. Pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Demate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampis Sunan Prabu Ndrawati supaya nyuwun priksa wonten midurungipun Gandhek Malila Watocani. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu kula. Nata Ndrawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Ndrawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Ndrawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng mriku niku ana Sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga dewangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Ndrawati. Oh, lah kok ora ngerti sangkan parane bilai. Brus. Brus niku Sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara ing Ngamarta. Krekel. Ajeng tangi tubruk Sencaki diajar. Mboten sah nangis. Ora nangis piye lara e. Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketapke barengipun Setyaki tadi Malang. Setyaki dundurke kula pengen adu arep karo Nata Ndrawati. Aja kula suwun prisa. Tong pun digandheng Malila Watocani. Oh nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karuan iso menang. Pun pokoke diketapke Dipati. Nggih, ngestoke dawuh Kakang Mremban.
dikani kaya untuk caca praktek kikir sopanya rakanyo terus Setyaki Kartomarmo, aku ngerti yen kowe bakal milani karo Begawan Durnayu. Kurawa aja maju ijen krubuta legane atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene marganing patimu gletho ndasmu mati selawase urip parep. Gatotkaca Siwa Surtayu aja gawe geger negara Amarta. Kukut jagate negara Amarta mati. Biar wah
aja. Wah, mati kowe. Wah, waduh. Gile. Kowe mau maju mempeng sing tok goleki sapa? Cencaki. Ketemune gendrone. Mula aku melayu bae. Perang rasa milih-milih mungsuh. Weh, aku ya milih. Aku cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antaséna jelas kalah, yakin cumpah. Arep kalah nek wong wani maju perang iku duwani ndadaki perkara. Ayo kaya Pakku sing tekan ing pati. Begawan Durna gawe geger negara Ngamarta, anak-anak Pandhawa sing ora trima wadi. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning kula liyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus ya pelang lah kita dilo-dilo mungsuhe aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Yo. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antaséna aku yakin cuma nek kemluk Purkasa Triloki Gatotkaca aku gak yakin. Lumasaku kok muncul abot-abot lagi. Pak Dintersari pun mengsah sinten. Nek ana cek wedok. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean yo wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tibantangan jeblok silamu. Nyo tibano. Aku kena tangane Pak Dewi Durmagati gledak meguru karo kowe 20 taun. Wo aja combong. Aja umuk. Wong kibil ngopo? Wong libil, kibil. Wong kibil bakal kejungkil sing dadi nyatane pecah dadamu. Nyo. Wis jan. Sing seru iki wis celo ora krasa sing kudu menungso iki diapul umume diantem kuwi caula-ulane kowe gletak lha kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho hah nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti jajal po kiwo semaput. Wah, lekojo kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Monggo hukume wong ngantem kudune dibales. Nyo. Gage. Aku to antem tekan ning pati trima ora dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja racan dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal mbok ben urip doyak-oyak utang kok. Modal ya ben. Sing ditimbang paramu ya Pakde. Ah, sing ditimbang 50. Aku mati dijual gak ke anakku Antaséna anake Werkudara malemku tanpa pepindhan. Mula dadi wong ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durmagati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antaséna iki cakahe wis edan kok ya. Lah ngandel ora. Diantem pisan gledak kok. Dur. Urip apa mati le? Urip. Kene iso wangsulan setengah mati man. Urip ning setengah mati. Heeh. Mbok duripke meneh wis la ico. Waduh. Piye
maju wae. Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sapa sing arep maju? Watak tidak. Citrasi. Nggih, Man. Maju po. Ngomong suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarjana, Setyaki ana, Wedyan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju oleh nggo netepi kewajiban. Kuku latris menggawan. Susu Suramrata Jaya Mrata imbang yen pepopo Jaya. Nenek Kartomarma Surtayu Satama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipepapandang sebelah mata. Mang tonton man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangking teng ngarepe sampean. Trima kukut jejeg jagat kula. Ya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa mamang tonton. Labrake sampean. Setyaki dasar Puranyata Citraksi iya arep nopo ngelabrak dapurmu kok kowe aja genggembelo siramu gegleleng pacakmu ki iso ngalahke Kartomarma medha janji Satama karo Durmagati totok kalahke neneng Citraksi iki senopati sesungguhnya arep opo tiban tangan jeblok samu mati tenan kowe ayo Amo Suramrata Jaya Mrata imbangnya padha-padha anggape aku iso tok timblis kok. Nenek-nenek liyane mangsa bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesakepe enakmu, De. Pakde Citraksi. Aku dudu pakdemu. Siwa sapa? Siwa tentrem apa? Lakon mati dening aku. Gimer siramu. Modar kowe. Suramrata Jamrata imanyan mondo-mondo iki Raden Arya Citraksi Kudus wong Sorja kok wong Sorja iya kok termasuk mungsuhku Idyan mboten nginten menawi Pak Citraksi dalu menika ngedap-edapi papan-papan jan. Sasa ora-orane aku wis meguru nang ngene Mak Irot. Mula titit natah mendat jiji nara menter. Luar nyoba tangane Citraksi. Mula tibano mati dening aku. Motor
apa iki? Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kok kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengen tak sisirnake? Padha karo perjuangan. Gosek ta. Wong maju perang kok seliliten. Dan. Hah? Malah guyu. Piye Jiti? Sampeyan weruh tandang kula. Heeh. Sesentyaki kula tandang dheweke pucet kula jotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh. Aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok glelengmu ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula aturi mundur dengkulmu melocot. Yes. Gegek Gatotkaca lotonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Heeh. Anake Werkudara sik mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le melu antem dasmu das. Cacan rambutnya tendang dia kontal. Saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu man. Oh, kuku kula ya. Lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lumu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang? Kuku kula ndung ngomong wis didupak dada kula. Cies. Wonten rai kula cies candak banggaan kula banting kene ngebuk. Blek. Tele-telete kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele-tele. Dene rasa. Tele-tele man. Barang kula tele kula awak kula diangkat set. Terus ngerti-ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Setengah semaput ning cangkem kula iso ngrasake. Kula ngoten kaya enak. Terus kula mempeng baman bareng entek kula ditendang dia rekane arep sijine nek riko ngomong wis iki dienggo sengkune ngoten niku iki ra omong kosong lho iki tenan saestu mang buktake nek nganti ngawus tak kepruk watu sirahmu ki mumpung aku haus lho iki mamang buktake nang mboten mang tembung dhewe asli muni ngoten niku mbok kula yang arah ngapus ya mbok sumpah ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula iki nggo sengkuni ngono tangan sampean dingengi man iya dangane mulih nang Plaza Jenar mbok ya gliyak-gliyak Mowo belirak-belirik mripate Mowo arep genahke opo senang jarene lho jarene opo jarene iki sing dicinggo aku sisi aku apakah betul
Andika rasane gedene grayek ketho gulungmu. Maju tendang mutar. Ora masalah tendang kok. Kuwi sidong laku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis